Ilowo tangi. Wah. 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 Ah. Ho. Ah. Ha. Wah. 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 Gunjing langit kelap-kelap katon lir kincange ngalis risang mawek andrung tublas iki jan-jane menungsa apa Kiwalakas ing atase tak taboki tak ajar tak tibani gaman wujude godho obah wae ora nggih malah saya banter ling orok niku napa aturan ngoten niku. Ngono sak desa ning gugah dumateng Bilawa mboten enten kelakon. Mergo anggere digugah mung sambate ngoten tok. Ning bareng wis rabi biasane malah ganti wah ngoten niku. Dan banjur piye carane gugah lawan anakmu? Jane kula duwe cara ning niki mbebayani. Tiyang tilem niku yen angel gugah-gugahane waton dibubut wulu puhunipun tartamtu badhe nglilir wulu puhun ki apa wulu puhun menika wulu ingkang mapan wonten jejembol sikil niku yen mang babut mesti nglilir tenan saestu kula riyen nalika tilem niku kalih bojo kula dipun bubut wulu kula jenggeran ngoten niku. Ya wulu puhun, sanes wulu liyane sing dibubut. Malah delawanan tekan ndi ora. Kowe sumingkira ning weling kula ingkang atos-atos waya tangi kaget adate kaya wong setanen. Aku tetep waspada. Nggih, monggo menawi ngaten Raden. Bilawa lekno mripatmu aku ki dudu wong saudon saurupan nanging aku anak ratu Wirata jenengku Raden Sita Buminjaya kowe penggedhe kowe anak ratu teka ning pajagalan teka ning desa kudune gawe tentrem ora gawe tintrik dosaku apa luputku apa paradene malah gugah nganti cara sing nista yen ra ngono kowe ra tangi kowe kebaing tata krama malang kadhak menteleng karo anak ratu ora patut sing ora patut kowe pejabat ning nyontone elek karo kawulamu
kanthi dalan iki aku bisa ndadar bisa nguji sepira kasantosane bocah pejagal. Wait. Oh. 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 Ya. Oh. What? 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 Oh. What? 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 Pira larang lek kuwi penggite pira aja ngawur. Wah. Wah. What? What? Wah. Wah. Bapak, bapakku Walakas, tak kira lamun to kowe balane seta jebul kowe sing ngukir jiwa ragaku. Aku ora sengaja tanganku iki mau ngantem sirahmu, Bapak. Aku njaluk ngapura, Bapak. Kowe aja mati yen nganti Bapak Walakas mati sing momong Bilawa sapa. Bapak kowe tangiya aku njaluk ngapura. Bapakku Walakas kowe tangiya aku njaluk ngapura. Wah, enek sinden uda wae sapa? Endi? Aturan kaya ngono. Sing aturan iki kowe iki lho. Gerangane bapake dhewe parandene diantem sak kayange aku ora modar gagar otak wis bejo banget. Kowe kira ora ajare Raden Seta, aja kok bacut-bacut ning. Iki mujudake nugra gedhe sing bakal ndok tampa. Kowe calone dadi wong sing dipercaya karo Wirata supaya munah satru murka jenggugu karepmu dhewe. Monggo Raden. Kabeh trisang kapirang prinangkul kinempit kampit dosang rekmaning bawana kula ingkang nyuwunaken pangapunten tumrap patrapipun anak kula pun Bilawa ingkang murang susila ninggal ing tata krami. Ora dadi apa Ki Walakas. Ya malah kanthi lelakon iki nyibarate sumur aku bisa njajaki sepira jerone, nyibarate gunung aku bisa ngunggahi sepira dhuwure. Pripalungguhan iki aku ora mangro tinggal. Ora bakal mangu-mangu trep lamun to anakmu si Jaka Bilawa minangka jago kraton nandingi jago saka kepatihan. Mula kang mangkono Ki Walakas pripalungguhan iki uga anakmu si Jagal Bilawa bakale ndak jaluk ndak kanthi manjing oneng alun-alun Wirata munggah oneng Blabar Waja Kenteng Kawat tetandingan kelawan Paman Rajamala.
Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh monggo klaturing rumiyini lampah lan bekti kula katur dumateng paduka kula tak meling riyin dhateng anak kula pun Bilawa menika. Bilawa sing madhep mantep rasamu aja mangu-mangu anggonmu bakal netepi wajib labuh marang negaramu. Merga ngreksa tentreming praja kuwi ora mung kewajibane ratu, pejabat lan prajurit, nanging kabeh kawula sing rumangsa urip ana Wirata, ngombe banyu lan mangan enak kulo wetu sarta ngidak bumi Wirata duwe kewajiban cawe-cawe yen perlu toh jiwa raga kanggo mulyaning negara. Kowe dadi nom-noman aja mung goleki senengmu dhewe. Elinga besok nasibe negara iki ana pundhake para nom-noman kaya kowe. Lan welingku marang kowe Jaka Bilawa. Dadi kawula kuwi aja mung nuntut negara wis menehi apa karo aku. Dadi kawula ki aja mung nuntut negara wis menehi apa karo aku, ning kudu diwalik aku wis nate labuh apa marang negaraku. Sing jejeg sing mantep rasamu kowe dadi jago sing bakal munah satrumurka Jaka Bilawa.